Bismillahirrahmanirrahim. Para hadirin wal hadirat, nikah kayaknya nawawin boleh ngaji lah, orang gak orang nyenggol-nyenggol lah kawin nek gini apa gini kesu ya malah kesu-kesu konca kesu-kesu konca panggil aku malah menyak ini bok apa mani terus asik kesu banjur turun anu turun dengan jakong ngomong apa mani dan itu mulanya anggar orang yang ngaji orang ngerti caranya kepriwe dan nambahnya orang ngerti ini sampai banyak kerutok mau gawain orang kaya gue pirang-pirang tambahnya kesu mulai biar negara kesu mata langa kok anggar wis akhirnya temen dunia ngonoh bareng kita bisa mari ya kena mari wong anu kesenengane mata langa jadi judulnya ditambahin senengnya apa kira-kira senengnya hari kebon ya ah siwa tuh ngomrang segar lu ngapain lewat ngoreng gor baru padang bunga ubar sing penting kesuka jadi gugoni kepengen yang merengut, yang merengut asalnya kayak niki kesuniku nggone nang jero anggar kon dewekan aja di bateri meripat, aja di bateri tangan, aja di bateri cangkem blenger kesue sing artinya sama kesu-kesu orang jiranang ini dia ngomong ya biasa pokoknya nyabel ya, sakit rahasia poranya ya karena gineknya orang kira-kira macam bokanya berbotoh ayo kak ya karuan nah, aja kaya gue ditambani kesuk gue marahi jadi pernyakit pernyakit mikirnya pernyakit hati ini agar sering-sering kesuk gue tekan merembet menggabak orang gelem-gelem turu dari mumet madang orang enak kanu kesu dari engkau mah bubar selalu cokan beretakun orang bangun yuk sehat besoknya orang tahu kesu anaknya sekandang ya orang tahu kesu pak jaluk duit ya ngene-ngene kira satu ya ngasuk yang disana siti urung anak ayo aja, abang boleh ngomong kurang kena bang jaluk duit pak di jaluk ya, matang-matang dingin ditakoni dingin, dirembuk siki urung anak, ngesuk ya mungkin rampung ngapa-ngapa kesuai so ngarep, orang rembuknya so ngarep udah pada kalau sama deh keluarga jan terutama biar si anaknya cilik-cilik anaknya wis anaknya si gede si anaknya si cilik udah kelingan biung bocah wong udah duit-duit dewek ini kayak duit-duit dewek nah, gue dagang mantan kurang modal anak duit pak anak sepira biar dereng jutaan si model satu rongatus di golongan duit gede ya anak rongatus ya ngesuk ngergarap ngirim mau ngerti gula duitnya gue ngirim ngesuk ngergarap ngirim bapaknya ngomong ya temenan di ibu ya jilalah di kakak ngesokin si bocah mati lah kebetulan mati niku anak bocah karang jamu sing bareng aniro nang pekeongan kirim layang jaduk duit anjuran nak let telung dina kurang jaduk duit dia kok botanya jaduk dikirim ya aniro gue
pesidil, duit apa? Ya, ya, mulai ngirim baru. Anu. Aku tanggung itu terus kepaten orang nabi. Kau dingin, ajak aja kue. Bung anak gawe-gawe bareng nih kan. Aja kaya gue lah, terus kepaten anaknya jaluk duit, mbok malah lebih kerentak, gara-gara bisa awet. Kaya gue, si Dana jujur, siapa kaya gue lah. Gue tuh ini ngomong, ngesuk ngerar-ngirim jaluk, maning-maning aja ngomong kaya gue. Aja jaluk nanti ngurung awet, kaya gue nyurah, ngurah gelap. Mbok orang gue suka utang, janji kok. Wah, itu dia yang ada duit, ya jengkelnya didingin nanti banget. Niku masya Allah, bab lelah koneng atik, niku bayar Allah, masya Allah. Ya, orang ala-ala, orang apik-apik, akeh-akeh pada orang ngerti. Ngamatin muslimin orang ngerti. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana lil mu'min. Apa wa qad khasirat juduruhu. Pirang lari kue, tang wai lagu itu. Paro wakon khasirat
guduruhum baru kau ini je pak. Baru kau bangun kasarot. Pak. Pak ini tajar. Pak ini tajar. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inni tazalu. Maka lamun padha semingkir saka kufar kumping sira. Falam yuqatilukum. Maka orang merangi saka kufar ing sira. Wa alqaulani ba akan saka kufar. Ilaikum maring siro asalama ingakad firukun asul kategese ngakad suluk ay ingkodu tegese anut sopa kufat fama jangalam mengkoran bete akan sopa Allah Gusti Allah lakum maring siro ngalaihim ngatase kufat orang bete akan sabilan ing dalan torikon tegese dalan bin akhri kelawannya kelwal kot lilang maten pun umpamane ngerika-ngerikane nang peperangan anak bom kelingkung kamu gampangane ngomong anak bom limoras pada angkat tangan cara ngerika ya gue bisa ora kena dipaten ora kena ditawan nger cara ngerika cara nangidak jerangakan ya bareng kelimpung tekep grubus sokabat ya kuen mungsi sikupan asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammad rasulullah wis ora kena dipercaya ora kena ditepindingi ora kena ditaboki ora kena ditawan senejan wingi-wingi kuen mungsuh lan maten lho, saking arahe mekaten nganti siji ning sahabat tau usul maring Kanjeng Nabi de penemu. Amun gampang-gampang kaya niku Gusti. Angger wis syahadat wis. Wong kadang-kadang cara bahasane nyong sampean kadang-kadang ngrikat. Oleh syahadat politik. Wong kadang-kadang arep marah kang guru aja kaya kuwe. Nyong nang Gusti Allah dipasrahi lahir, orang dipasrahi batin. Tapi wong Kanjeng Nabi langsung dipantau dening Allah Subhanahu wa taala. Ana wong pelilit-pelilit arep mangkat perang orang melu mangkat ana sing aku repot nang apa-apa ya ana wahyu. Kowe tinggal kowe panen munafik pun kaya kowe. Bismillahirrahmanirrahim qala rahimahullahu ta'ala bin ahli kelawan nyekel warkot dilan maten sata jiduna bakalen nemu sapa sira kabeh akhorina ing kaum kang bene-bene kabeh yurituna kang padha ngarepaken sapa kaum ayak manukum yento ngakad aman sapa kaum ing sira bi'il hari imani kelawan lahira keniman mindakum ono ing sandiwiro wayak manulan iman anapa bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim wayak manulan podron yento saakan sopo akhorin
kau mahum ing kau mengakoni bil kufri kelawan kufur ila rojangu tetkalani bali sapa akhorin ilahim maring kau ya panen anak sing kelingkung dadak syahadat tapi bali ya lakai bening orang ngerti wahum utawi kaum iku asadun kaum asad kobilah asad wa gotfan ulan kobilah gotfan ulang marudu arikalane dan balik akan sopo akhorin hilal fitnah timaring fitnah dungu moko dan ajak sopo akhorin hilal sirki maring musrik purkisu moko dan balik akan sopo akhorin fihai dalam fitnah wakongu tegese tumiko sopo akhorin asad dahu kungin kelawan banget le tumiko fa'ilam yang tazilukum mongko lamun orang ngedoi sopo akhorin insiru bitar kilkitali kelawan tinggal peperangan bitar kilkitali kum kelawan tinggal uleh merangi siru walang yulkulan orang niba akan sopo akhori ilaikum maring siro asalama ingakan dame maka rukun lam yakufu mokora nyega sopo akhorin aibiyahum impiro-piro tangane akhorin ngangkum sanging siro fakuduhu moko nyekelo sopo siro in akhorin bil asri kelawan diboyong waktu luhum lan mateni sapa sira ing akhore kaitu sakit tumuhum ing dalem bingkon nemu sapa sira wajat tumuhum pegese nemu sapa sira wa ulaiku mutai mengkono-mengkono nira kabeh iku jangalna beda kentopo yang sulak kumarin siro ngalai ingata seakorin sultanan mubinan sultanan ing pertondo mubinan kang pertelo burhanan tegese pertondo bayinan kang pertelo lohiron tegese pertelo ngalakot lihim ingata semateni akorin baik rombongan minyak dikelipung pada sahadat kabeh kakak, melu perang mani kak, melu perang mani jengko anggar mbok menawa kelipung sahadat terus di tetep ditawan bahalah ini si kaya gue ini gusti Allah sing daku bismillahirrahmanirrahim kala rahimahullah ta'ala jadi Gusti Allah kan ngenai apa ya ngenai pahormatan ya arkaya pahwi sahadat ya jadi kapak-kapak wis diwe pahormatan kaya kuwe temenan orang diwatawan orang ditempini ngasuk kemalu perang maning. Oh, yang alamat kelipang aja cekal baiknya itu. Dah, bersiaran jamu. Bismillahirrahmanirrahim. Ngalakot lihim ngata semateni napa akhori. Wasab bihim lan boyong. Boyong benawan. Boyong akhori. Lingudrihim krono lihudrihim polo krono uleni drani akhorin dabung keringku ngui sahadat kok melu perang mani gue jenengane nyidrani nulayani sahadat wama kanalan orang ikuli mu'minin kadewong mu'min apa sing orang nono ayak tulah yento mateni sapa mukmin mukminan ing wong mukmin aema tegese barang yang aema yang bagi tegese ora prayoga apa ayas duro yento metu
min husai mukmin apa kodrun paten mateni lahu mari mukmin illa khotoan angin krono luput mukti andegese wong kang luput fikoti ing dalem mateni mukmin sing jenenge mateni anu luput min gueri kostin samping tanpa nejo kanan-kanane bedil kidal ngenane wong mati kanane lha kowe jenengane anu khotoan anu luput ora sejak ini bedil kidal. Bismillahirrahmanirrahim waman lan sapa-sapane wong kota lalamun mateni sopoman mukminan ingo mukmin kotoan kare luput ya korat kejaran biang koto dakelapan yento nejo sopoman rong ya werihi imanah liane man kasoe din koyo buron au sajarotin otowo kayu fa asobahu moko ngenani apa panah ingman au dorobahu atau ngenani apa balang ingman kleru au dorobahu atau mukul sopoman ing mukmin bima kelawan barang layak dulu kang ora mateni apa magoliban ing dalem kaprae fatakriru roko batin moko merdika akan kabul ngitkin tegese ngitki roko batin tegese merdika akan kabul nasamatin tegese awak-awakan mukminatin kang mukmin ngalai hingga tasema wadiatun musalamatun lan biatkan dan pasrahkan mu'addatun tegese dan tekaken ila ahli maring ahline maktul ae warosihi tegese ahli ae warosil warosatil maktuli tegese ahli warise wokan dan paten ila ayah sodaku angin yaitu benerakan anapa bismillahirrahmanirrahim angin yaitu benerakan asapa ahli yata sedaku tegese benerakan sapa ahli ngalai ngataseman biak kelawan biak kleru ayat asodaku yento sodakoh soposi wong maring ahli yat asodaku tegese aweh sopo ahline wong sing mateni ngalai ngataseman biha kelawan dia bi ayahku kelawan yento ngapuro sopo ahli waris ngan hasai dia wabayanat lan mertelakan opo asunatu hadis ana asetune diati kumi atun satus minal ibili sing unta ngisruna utawi kang 20 iku bintu makhodin unta bintu makhodin wakadalan iku kaya mengkono-mengkono bintu makon bana tulabunin utawi piro-piro onta bintu labun wabanu labunin lan onta ibnu labun wakako ikolan onta hikko wajadangin lan onta jahda onta kang koel untune siji wa anna alan sedune biatiku ngalang akilatil kodil ingatase bati rayate pongkang maten wahum utawi ngakilah iku ngasobatuhu ngasobai kodil ilal asla kejogo wong tuane wal parngalan anaknya
mau jungatan hale den babi ngalahim ngatase ngasobah ngaras alasi sinina ingatase teluk piro-piro tahun ngalal hina iku tetep ngatase wong kang suci minhum saking ngakila nek saking wong kang mateni nisfu dinarin nuti separuhnya dinar wal mutawasi tulan dan harap yang wongkang sedengan apa rubungun seprapat gula sanatin yang dalam saben-saben tahun pak ilam yufuran lamun rabiso nuhoni sopo ngasobah pamim baitil mali moko sangi baitil mal Fa'in tangan daromo kolamun muzur opo baitil mal Fangaral jali moko ngatase bongkang natoni Tampu Tengri anu Hukum sing tengriki ora temiba Niku dadi hukum negara cara zaman Kanjeng Nabi dengan karo Quran yang hukum ana wong bedil anjuran ora kejaran bedil wong mati lah gue gampangane wong ngomong didenda antara lain takrir kuroko batin mukminatin merdikakaken kawula kang mukmin anjuran maning wadiatun musallamatun ila ahlihi diat-diat niku dendang ning sing bayar ahline ae warosatil maktuli illa ayasodaku ayatasodaku ngalaihi sing darani ayat la sodaku bi ayah kunganda ya kecuali sing dua keluarga mati kebedil nang wong bedil tidak panggil pula wong ini kita barang ora kejarah ku anu pesine ya ora apa-apa ning bila mana ora terima ya ketempuan sing pirang-pirang kon tapi tempue kaya teng mriki diterangaken rong puluh onta pintu makon semono uka rong puluh onta pintu labon semono uka rong puluh onta pintu labon semono uka rong puluh onta siko onta jadangah ning ya ora sekaligus dibayar ditarik setahun sepisan dirasakaken dening keluarga saliyane wong tua. Lho kuwi ya rumpes keluarga ya ora mung wis dadi lakone golek ora mengko kae sing kaya kuwi ya kene ngrewangi otomatis keluarga. Fa ing kana wallahu